Derek. Mboten, nyuwun Anu niki diaturke keluarga Agung. ngersakaken wau Bapak Ketua Panitia. Nggih. Menika Pak Bawa. Nggih. Pak Turyanto. Turyanto nggih. Anu Mbak Turyanto ngersakne dipun purwakani Bowo. Nggih. Mas Gareng. Mas Gareng monggo. Iya no gareng larang-larang lho. Iki larang dhewe iki bengi iki. Lah ya larang-larang metu suarane piye? Mbak ngene ya nyambut gawe iki paribasan wong mlaku adoh dadi cedak, ngangkat abot dadi enteng. Ayo diurutke ya. Aku kok kene. Nggih. Sampean aku terus kene. Oh iya kok kene sik. Ya oke. Sepinten Mas? Sing baku kripik gedang, kripik telo, nyambut gawe bareng-bareng. Iya. Waton rata kok. Oh iya. Lah wong anane piyai telu kok arep diratake. Nggih. Jadi le barenge ning bisa rata. Sik. Monggo bawani. Aja pindah-pindah. Iki wong men lho. Iki jenenge pancuran kape sendang. Yang ngene kok wis kudu pancuran ya Pak Bagi. Udah nek kuwi kudu pancuran. Lah apa? Uthik nek kuwi. Uthik kok mati. Oh wis tok ayo mulai. Uthik ki aja kemaki. Mbok rada nganggo bahasa seni sebenarnya. Apa enek wong bintang tamu donone uthik. Lewekmu ki apa? Anu cuthik njet. Apa kaya tegesan dicecek? Moci roci. Lho, moci dendengane. Yo. Piye? Arep bawa ya aku disumoni Apa tukangnya lampu? Karang Piye? taruna kene. Tukangnya lampu piye? Tunas manunggal. Apa lagi? Ketuane Apa? Karang tarunane kene iki jenenge Mas Agung. Oh, Mas Agung. Kumpulane jenenge Karang Taruna kuwi Tunas Manunggal. Tunas Manunggal. Aku demok kene reng nyetrum modar kowe ngono. Lah ya jan ya rasa kakean pola. Jangan pola. Anteng wae. Ini lampu kok go men auramu men tambah mencongor. Cara mencongor. Mencongor. Apa diterjemahke? Yo, bagian terjemahke. Apa Mas Gareng? Ilir-ilir tandure sumilir. Yo. Ayo. Ini panjenengan loh. Ya sebaiknya Bowo ini dilanjutkan. Piye to kan jelaske ilir-ilir tandure ben Piye kene wis tanggap. tanggape? Ilir-ilir sumilir tandure wis sumilir to. Iya. Ki piye? Kan ijo royo-royo kuwi kok muga-muga masyarakat kene sing nandur ki panene luwih apik tandurane ijo royo-royo. Ngono mudeng ora? Ya wis. Ijo lho, iki lho wis dadi jodone. Ijo lho, iki lambang kemakmuran. Oh iya. Semoga ngoho jaya selamanya. Pertanian apa nek kae? Sabar. Sabar, Reng. Pertanian perkebunan kopi lancar. Sabar. Sabar. Nek kene iki melu yoga kene iki. Napa? Enek jengi gareng melu kene iki. Iya. Ora iso apa-apa. Terus mumet. Dirampungi karo yoga. Bisa. Itu kabar basa gareng Deingi tak kanca-kanca tak WA. Sopo sing ngentahi gareng anu Deingi? Heeh. Jebul sing cacak dorang aku. Orang aku. Bapak nang UGD kok. Iku babas loro. Monggo dilanjut. Kanca tani. Burung. Burung. Aku paling bawa. Tani sing padha makaraya. Kanca tani sing padha Teman petani yang baru bekerja. Amin ya. Yo, Lir ganti. Kula. Iya toh. Teko teparo. Kowe. Nggih. Si